Dawa ngayu pepujane ngati kaya Mas Tejo. Pripun? Ora sida bawa Mas langsung langgam mawon. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Pripun Bu? Nika lho mriko kok. Omate kula. Gah aku nek ngene carane. Pripun? Aku tak mulih weh. Ning apa? Lah iki sing diapik-apik gur kowe kok. Ala Bu. Aku ora lho semene. Lho piye semene bar kalau ngak pawon metu kabeh. Oh saya suwe waleh. Matur nuwun mila mboten nawa mokal pokoke nek ra mas atim ora. Lanjut monggo. Apa to aku dewe Julatis dan ibu ngatrakan milu cemakaryo nawong krido, sonten kalenggahan beringal lumantar swani pun poro pamatri butoyo keluar. Manis.
Pamitan kok ngerti tiap mau dipaji. Soong genah mas. Jangan, jangan. Pokoknya soong wijang. Jadi bapak kalian ipun mengkang pundi. Mangkir sampo pamitan kan ora kleru. Amin. Monggo menika kaji. Mangkir pilih wonten pamundutan jenengan paring dawuh ngersakan lagu hadroh boleh. Monggo. Tapi mas tato kirangan. Oh siap, siap, siap. Siap, siap. Sing diremeni lagu ini nopo-nopo ya berotim. Nopo sing ala mati anak. Nopo sing nopo. Jenengan. Anak soleh, monggo. Kembang rawe. Aduh. Nggih. Kalau rantos nggih. Nggih, mangke ora wis kepanggih to. Lho la ibu. La ibu. Kepiye to sing nggawa ngasta tase ibu kok ya. Sembrono lho. Sungkem kula nggih, Bu. Pangapunten lan jenengan remene lagu napa, Ibu? Nggih. Oh, Gubuk Asmoro. Jas. Masih di titik aman. Pokoknya insya Allah. Oh, okay. Tawa-tawa. Oh, punya kudalah. Kenangan masa lalu. Oh. Okay. Pun rantos ibu. Pokoknya pamuji kula panjenengan sekeluarga sehat-sehat. Rukun-rukun. Lancar angin pun pados tandang tedo. Amin. Ya. Merantonya di Jakarta. Merantonya di Jakarta. Oh, di Jakarta atau panjenengan pak? Yeh, beliau. Gampang nak nunggu urusannya kamu. Sejak dulu kala nomor rekening, nomor rekening. Oh siap-siap. Nek ora ya nomor rekening listrik ya rapopo. Token listrik. Lanjut di Damsari Ayu Cah Bagus. Monggo, mangke tasih sinambet kalian Mas Atim. Satu singgang saking Purwantoro. Adoh sangane Wonogiri sumangga monggo nalikaniro Masya Allah, sing tak waca iki mas.